Bakul pitik pingin proses. Mosok men sedina iki lho, mulai isuk sampai awan iki lho mosok men ndur payu piro? 24.000 wis aku terusno wis langsung kuku sing ndek ngene isih mendek ndek ngenane ya 50.000, terus ngono meneh 30.000. Terus ngono meneh malah gur 24.000 ya wis aku kuku tae. Lah engko aku otomatis kan ya malah rugi to. Wis akhire iki aku nganu bos apa jenenge ayam iki tak masak tak gentenan sing tak weh ning tangga wis masakan ngono. Lah piye meneh? Yo. Makane kuwi pengine pawah ning luar negeri. Sampeyan umure piro sih? Aku sok tanggal 11 umurku 50 tanggal 11 September umurku 51. Aduh. 50. Sampeyan bahasa Kantonis iso? Bahasa Kantonis belajar sithik-sithik wis mulai iso wisan. Bahasane sampeyan opo? Kayak bahasane Inggris, Korea. Inggris karo Korea. Aduh, rada mau mendas gua. Tapi yo. Lah iya. Nek sampeyan ngarepe tekad yo gak masalah, tapi PT wis pasti akeh sing emoh, Mbak. PT akeh sing emoh. Bojoku ngomong, "Pira umure 51?" Dueng. Tapi bojone sampean nang ngendi lho? Nang Hongkong ya apa nang Mako? Lho, saiki mulai nang Kediri. Kan wis tak kandhani. Enggak, maksud iya wis ngerti. Maksudnya ki anu agen nang Hongkong apa nang nggone Mako? Hongkong. Nek sampe nang Mako ya ora usah agen, sampe nek nang Mako langsung budal ae. Nang Mako. Ya enggak, maksudnya aku ngene lho, ya bojone sampean ki coba kongkon masarne setitik lah sapa ngerti Pak enggak iso langsung Hongkong ngono. Aku manut Hongkong kena. Mako kena, sing penting aku ki kerja ngono lho. Ae dhewe masarno. Tenan iki. Diduduh-dudono iso, tapi majikane ndelok umure sampean sakmono iki. Makane tapi aku sehat lho, Bos. Ngene lho. Ora duwe maksude penyakit apa-apa ora duwe. Wis ngene ya, ngene. Sampeyan tak wehi nomere PT. Engko PT-ne sampean sing telepon. PT ku nelpon sampean. Engko sampean arepe dikongkon nang ngene apa asrama ya kena atau nek dhek waduh Bu ketuwekan ngono ya sampean lila legowo ngono lho, ngerti enggak? Nang ngendi PT-ne? PT-ne nang kene. Nang Jombang. Oh, gak kira lek langsung kono, Bos. Aku lek langsung kono gelem, lek dadak ning PT kene aku aduh ning kene PT akeh kok. Ya wis sampean golek potongane. Ya wis sampean golek PT nang kono ae ben aku gak mumet. Kan gampang to. Potongane. Soale wong tuwek kan angel aturane dan karepe dhewe daripada aku nanggung resiko dan aku dipaido. Oh, jane yo enggak. Mbok paido mbok lok-lokno mending aku mundur. Alus. Yo ora lah. Yo ora lah lek dilok-lokne. Nyapo dilok-lokne. Lho, ora masalah ora hari ini iso ngomong ngono. Hari besok kan wong iso beda-beda. Male ilat iki kan paling gampang. Ya ora buktine aku ning Singapura ya ora ngono kuwi. Ora tau ngelokno. Lah kan wingi. Ya saiki kan ndak ero. Kuku paribasane aku ngomong ngono lho. Paribasane aku ngomong nang sampean, ya kan. Aku ngomong isa-iso berjuang dilalam mbok enten-enteni ternyata enggak enek jebule kira-kira kan wong gelo kan. Bener enggak? Urip iku kan sing dijagani iku, makanya aku ngomong pahit ae nang ngarep. Enggak ngomong api-api nang ngarep. Wis sampean golek OPT sing cidik-cidik Blitar kono akeh. Wis ben penak nek sampean budal iso ketemu aku nang Hongkong, alhamdulillah tak jeng rawon apa pecel. Tak traktir rawon apa pecel apa wis dawet, tapi nek sampean 51 aku ngarahno nang ngene PT dan Jombang sampean langsung ngentahi kene PT akeh nyaporono. Lah terus aku kon kudu piye? Wong aku ra duwe kenalan PT nang Blitar.
Maksudnya ora masalah. Aku ngomong lebih enak kayak ngene jeplak-jeplakan nang ngarep timbangane dibatin-batin. Daripada iya, aku ngerti makanya aku terus ngomong wong tuwek kan angel aturane karepe dhewe. Wis aku mau ngomong ngono tok isoku. Soale blenger. Sampe nek ndelok kontenku sing umur 51, 52, 48, 47 maksa karepe dhek dhewe sedangkan wong Hongkong iki piye karakternya kan aku mencoba menggambarkan. Mereka pasti sing didelok umur kecuali sampean ex Hongkong 10 tahun 15 tahun terus umurnya sampean 51 iku jek mayak-mayak. Sampean ex Korea ya kan, ex Singapura. Jadi belum ex Hongkong. Jadi wong Hongkonge ndelok ya jiper. Iso tagak wong iki kok tuwek pisan. Nggo nang kene nyampe awake gak pegelinu. Mbok asam urate kambuh. Jadi sampean juga harus membayangkan dari sisi itu, dari sisi orang lain yang menilai sampean. Jangan sampean terlalu overconfident, percaya diri. Iki wikinane aku nganu bos, apa aku neng puskesmas kan, aku kan lek ning aku kan gak bayar. Jadi aku ki minta dicek mulai asam urat, gula darah, terus apa jenenge asam urat, gula darah karo sijine apa ya? Kuwi ki normal kabeh. Iya. Aku ki normal kabeh. Iya. Gak apa-apa. Sampean ngomong kecap itu mesti nomor 1. Aku sanggup, aku tatak, aku iso, aku butuh duit ini. Sampean kan iso. Tapi boleh nggak orang menilai sampean? Umurmu wis tuwek, aku mau hawakmu, boleh nggak? Ya boleh. Nah, makanya. Sampean boleh dengan dengan pemikirannya sampean. Karena saya tadi coba tawarkan, aku ada PT yang setidaknya aku ngerti, aku paham. Tapi sampean milih PT nang kene akeh. Nah, satu hal kecil aja. Satu hal yang kecil. Jadi buat sampean jadi masalah. Gitu loh. Apa meneh bos, ibaratnya langsung PT sana. Itu nganu maksudnya iki koyo potongan barang ngono kuwi enggak pakai akeh. Maksudnya aku gitu di situ itu gitu loh. Makanya lah iya. Saiki wong kan nek iso, aku budal nang Hongkong oleh penggawean enak, bayaran akeh, terus aku mbayare sithik. Nek iso kan ngono toh. Semua orang itu maunya kayak gitu, Mbok. Lah aku gak iso. Lah nek aku gak iso. Aku yo ngomong gak iso. Ngono lho. Pamane kaya aku iki bocah ning Singapura ngono ya. Wis kowe aja liwat PT kene, pamane takon aku ya. Tak wehi nomor telepone nyo iki apa wi. Kowe ngebelok iki. Kowe aja mek nggur ngandalne siji. Kowe engko lek ngandalne siji kowe ora budal-budal. Engko di sing tercepat kuwi sing kowe budal. Akeh bocah sing tak tulungi ngono kuwi. Lah saiki lho Bos, potongan ibarate pamane ping 6. Lek tekan kene lah terus ngono engko langsung budal meluncur Singapura potongan mbur ping pindho paling banter ping 3. Kan ya mending ngono kuwi. Iya. Ngono lho. Ya monggo. Lah sampean kan wis iso ngarahno wong. Lah apa gak sampean dhewe mencoba? Loh, aku ini Singapura itu peraturan baru itu umur 50 sudah nggak bisa. Ya saiki coba. Makanya coba hal yang nggak Singapura, coba di Hongkong, di situ kan banyak PT sampean mlebu wae enek 5, enek 4, Blitar kan sak bajek toh. Sampean coba siji-siji lho. Nek aku mending aku ketemu sampean nang kono aku gak iso ngurusi sampean ngono ae wis. Aku mending lan-lanan dadi lek pamane bojone sampean iso ngendel langsung tekan Hongkong kono kan enak langsung dipasarkan. Gak iso. Aku ngomongnya gak iso saiki daripada aku ngomong iso dadi arepane sampean, aku gawe gelo mo. Aku yo ngene lho Bos. Maksudnya ki yo aku kan menunggu kan pamane nganu entuk ya ojo mending aku ngomong ojo dinteni golek sing cidhek kuno nek sampean gak iso yo bek-bekno sampean buka Facebook opo-opo nang Hongkong enek opo sing sampean delok kok kira-kira iku iso sampean gas ae monggo aku akeh sing umur 49 48 51 52 iku fail gagal gara-gara dia bukan ex Hongkong. Aku nggak mau. Aku nggak mau. Ngekei harapan palsu. Aku jadi seperti itu ceritanya. Jadi sampean aku ngerti dari kita ngobrol itu aku ngerti. Sedikit banyak karakternya sampean aku ngerti dan
dengan karakter-karakter yang seperti itu, aku nggak mau nanti di belakang itu aku sing kepotokan, aku nggak mau. Jadi seperti itu. Aku wingi ki asline nganu to Bos, daftar apa daftar Eropa. Lah aku ki nggak ngerti digandengne karo wonge kuwi. Apa dokumene iki nggak podo karo jeneng ning paspor kuwi. Nah akhirnya DE permasalahan dokumen aku otomatis kan katut to ngono lho. Kuwi iki aku sak barengan kuwi sak tim gara-garane kuwi. Aku aslinya kan pengen neng Eropa kan. Neng kono sing neng Eropa wis siap nganu kabeh, wis masalah penggawean aja samar. Budal ngono. Wis pokoke iso nembusi nganu. Lah aku otomatis kan jengkel kan karo agene. Pak sudah tahu kalau itu tuh nama dokumen dengan di paspor itu enggak sama. Kenapa? Kok Bapak itu kok tega-teganya menggabungkan dengan saya? Aku yang ngono tak protes ngono kan. Nah itu kan bukan kesalahan saya, itu kesalahan Bapak, itu terlalu nganu. 5 juta bos amblas bos. Urung wirawiriku ning Jakarta interview terus ngono njukuk paspor ora entuk ora entuk diwakilne kon njukuk dhewe ning nganu ning apa Plaza Kuningan kono. Aku jan aduh mau medasku jaman. Halo. Halo. Lah ya wis ngono kuwi. Aku ya makane kuwi kemeng. Wis aku wis mengharapkan ning siji kuwi ternyata gara-gara koncone. Jadi bukan karena saya. Jadi otomatis tetap kena. Kalau Eropa itu dokumen dengan nama di paspor harus sama. Pokoknya dokumen ini enggak untuk selisih satu saja enggak boleh. Ngono. Siap. Nah, makane kemeng dasku gara-gara kuwi. Ngenteni 5 bulan wi bos aku bos. Piye to sampean iki? Yo gak piye-piye. Mulai sampai interview. Yo gak piye-piye. Interview. Aku gak piye-piye. Ora usah sampean critani. Aku ket biyen anjene gak percaya agent. Aku pengen nang Hongkong ya aku budal dhewe. Piye caraku? Nek aku lho ya. Aku buktine aku dadi turis. Aku wis gak peduli sama mereka. Ya berhubung iki akeh wong njaluk tulung ya wis. Ya iya. Nah nek iso nulungi tak tulungi, nek gak iso aku ya ngomong gak iso nang ngarep wis. Aku gak pengin manis-manis lambe. Manis-manis nang ngarep koyo sponsor oga aku wis. Wonge bukan tipe seperti itu. Wis mending gak enak daripada mburi kepotokan, diomong elek, diomong ini kan gak masuk. Oke. Ngono buke ya, aku kebelet ngising. Tak ngising sik, kamerane mlebu nang WC kan repot. Nggih. Matur sembah nuwun, ngapunten sing kathah. Sehat selalu. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, sehat selalu. Nggih, asalamualaikum. Waalaikumsalam.